ora apa-apa koreng tok, pokok sing ngisor si ora korengen yoyu. Yuh, trah yo koreng tok koyo ngene lho. Loh, lelek sing ngesor ngono malah juwembel mlecor ngono. Malah ngene. Nyekebek ngono, mlecor. Sing ngesor ki mlecor nyekebek ngono terus iya yo. Japrut ngono pokoke iki lambene iki ngene. Ngono. Sing ngesor ki rada jeber ngono modele iki. Rada jeber modele. Sing ngesor ki. Biar ngono kuwi oke sing anu nemot sing nyokot ijik nyokot cuk ya jik nyokot mergo untune siji ki luwincip nggih ngesor ngene iki to kan bentuke ngene ya nggih ngesor kene iki jathil ngono luwincip iku lek enek barang mlebu dicocoki ngene makane sing gare keri ya kuwi ngerti ora cuk senajan ya susuku korengan no ngesor ki ora korengen. Tapi enek tai lalate 5. Lambe sebelah kiri, bawah tai lalate 5 ya. Jejer-jejer jiro lupatmu ngono. Jelas kuwi ya toh, jelas. Jelas piye? Rumah saku. Ya ngisor ora korengen tapi ya biasane ngono kae. Ya, tapi rupane iki ireng mbuh nyapo. Padahal lakangku ki putih lho. Iso ya andinge lakang iteng ya gini yo. Kadang aku lek dijaki cilik isin aku.